Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahim tur kang maha welas asih ing dalem akhirat kula. Maknanipun Ar-Rahman Ar-Rahim punika Ar-Rahman welas asih ing dalam dunia akhirat dados mboten peduli niku tiyang muslim utawi tiyang non muslim utawi kafir tetep sedaya dipun rahmati dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nanging Ar-Rahim niki terkhusus kangge tiyang muslim keranten welas asihipun Allah Subhanahu wa taala mangke wonten teng akhirat punika namun dipun tujuaken dhateng tiyang muslim, tiyang ingkang percaya ananipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi tetep kedue Gusti Allah. Alhamdulillah utawi sakabehane puji kulillahi kagungane Gusti Allah. Allazi kang sifate allazi faddala kang mus ngutamaaken. Kang mus ngutamaaken sinten Allah Bani Adam ing anak putune Nabi Adam. Alhamdulillah wis kabehane puji kulilah tetep kedue Gusti Allah allazi kang sifate allazi faddala kang mus ngutamaaken sinten allazi Bani Adam ing anak putune Nabi Adam. Bil ilmi kelawan ilmu wal amali lan amal ala jami'il alami ing atase sekabehane alam. Wassalatu lan utawi tambah rahmat ta'zim iku ala sayyidina Muhammadin ing atase junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu lan utawi tambah rahmat ta'zim iku ala sayyidina ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad Sayyidil Arabi kang dadi bendorone bangsa Arab wal ajami lan sakliyane Arab. Dados Kanjeng Nabi punika bendorone tiyang Arab ugi bendoronipun tiyang sanesipun Arab. Ajam punika maknanipun liyane Arab termasuk Indonesia termasuk kita sedaya punika nggih bendoronipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluarganipun Kanjeng Nabi Muhammad wa ashabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Nabiul Ulumi kang dadi sumbere ilmu. Ya Nabiul Ulumi kang dadi sumbere pira-pira ilmu wal hikami lan hikmah. Ya Nabiul Ulumi kang dadi pira-pira sumberane ilmu wal hikmati wal hikami lan hikmah. Wa ba'du lan sabadanipun maos hamdalah bismillah hamdalah sholawat ila akhirih. Falamma ra'aitu mongko nalikane weruh sapa ingsun. Falamma ra'aitu nalikane weruh sapa ingsun muallif hadzal kitab. Mboten ingsun kula tapi ingsun sing ngarang kitab punika. Kathiron ing wong akeh bintullah bil ilmi sangking pira-pira wong kang golek ilmu. Bintullah bil ilmi sangking pira-pira wong kang golek ilmu fi zamanina ing dalam zaman kita. Iku yajiduna padha merkoleh sapa tulab iku yajiduna merkoleh sapa tulab ilal ilmi marang ilmu wala yusallu
napa niku waca wasane wala yasillu nalan ora merkoleh sapa tulab wala yasillu nalan ora padha merkoleh sapa tulab au min manafihi setengah saking manfaatipun ngilmu wala yasillu lan ora padha merkoleh sapa tulab au min manafihi utawa setengah saking manfaate ilmu wa samarihi wa samaratihi lan buahe ilmu. Jadi yang melatar belakangi Kiai Musannaf atau Kiai Mu'allif yang mengarang kitab Ta'lim Muta'alim ini sampai terbitnya ataupun sampai ditulisnya kitab Ta'lim Muta'alim ini karena beliau pada saat itu melihat banyak sekali orang yang belajar ataupun orang yang thalabul ilmi, mereka semua mendapatkan ilmu tapi tidak memperoleh kemanfaatan dari ilmu tersebut. Jangankan kemanfaatan, banyak sekali dari pendahulu kita yang mempunyai, yang belajar, mondok dan lain sebagainya tapi tidak memperoleh ilmu yang manfaat dikarenakan banyak sekali sebab, dan ini nantinya kita akan pelajari dalam kitab Ta'lim Muta'alim. Wahia utawi manafihi wa samaratihi iku al amalu amal bihi kelawan ngilmu wan nasyari lan napa wan nasyari wan nasri nasyru atau niki mau nak sampai kita lu terkene sore aku wis gak patek bingung. Kedap nggih. Mboten persiapan masalah nggih. Tak kira tesih enjing-enjing malah dalu niki. Wa hiya utawi samaratihi iku al amalu ngamal bihi kelawan ilmu wan nasyru lan gelar utawa nyebarake wan nasyru lan gelar rakan ilmu yuhramuna padha kaling-kalingan sapa tulab yuhramuna padha kaling-kalingan sapa tulab lima marang krana barang annahum kang setuhne tulab annahum kang satuhune tulab iku akhtau padha luput sapa tulab akhtau iku padha luput sapa tulab tara ikohu ing pira-pira dalane ngilmu wa taraku lan krana oleh padha ninggalaken sapa tulab syaraitahu ing pira-pira syarate amrih ngilmu wa kulluman lan utawi saben-saben wong iku akhtoa kang kliru sapa man at-tariqa ing dalan dola monggo bakal kesasar sapa man wala yanalu lan ora merkoleh sapa man al maqsuda ing perkara kang den sejo
kola senajan sakithik au jalla utawa gedhe aratu ngarepaken sapa ingsun wahba betulan demen sapa ingsun an ubayyina ing yen to nerangaken sapa ingsun lahun marang tulab anu bayina ing yen to nerangaken sapa ingsun lahum marang tulab tariqat ta'allumi ing dalane sinau tariqat ta'allumi ing dalane sinau alama ing atase barang Ra'aitu kang wis ningali sapa ingsun Ra'aitu kang wis weruh sapa ingsun fil kutubi ing dalem pira-pira kitab Ra'aitu kang wis ningali sapa ingsun fil kutubi ing dalem pira-pira kitab wasami itu lan mireng sapa ingsun min asadidi sanging pira-pira guru ingsun ulil ilmi kang anggadhahi ngilmu wal hikami lan pira-pira hikmah rojaan krana ngarep-ngarep sapa ingsun ad-du'a ing doa li marang ingsun minar raghibina sanging wong-wong kang padha demen fihi ing dalem ngilmu al-mukhlasina kang padha ikhlas bil fauzi kelawan merkoleh kang den sejo wal khulasi lan selamat fi yaumiddini ing dalem dina kiamat ba'dama ing dalam sause barang istakhartu kang wis amrih bagus sapa ingsun Allah ing Gusti Allah taala hale maha luhur sinten Allah fihi ing dalem karep ingsun gawe keterangan punika dados ingkang melatar belakangi Syekh Zarnuji punika anggenipun ngarang kitab Ta'lim Muta'alim punika kersanipun para santri, para murid ingkang nembe thalabul ilmi saged angsal ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah punika keranten sawekdal niku dadi zamanipun Syekh mu'alif kitab punika nek mboten klentu ngantos sakmenika sekitar 800 tahun yang lalu. Sekitar 800 tahun yang lalu punika beliau sampun mengkhawatirkan, sampun merasakan bilih banyak orang yang belajar ataupun banyak santri yang benar-benar serius dalam belajar tapi mereka tidak dapat memperoleh apa yang seharusnya diperoleh bagi mereka karena mereka pada lupa tentang adab-adab seorang santri kepada guru dan mereka juga tidak mempunyai sopan santun dan lain sebagainya kepada seorang guru. Jadi beliau mengarang kitab ini berdasarkan dari kitab-kitab yang pernah beliau baca dan dari keterangan-keterangan guru beliau yang sudah diterima melalui pelajaran-pelajaran yang diikuti beliau, dengan harapan ke depan bagi santri-santri yang berkenan untuk mengikuti ataupun mempelajari kitab Ta'lim Muta'alim ini, dengan harapan semuanya bisa memperoleh ilmu yang manfaat, ilmu yang barokah. Dan kita doakan semoga beliau juga mendapatkan kemanfaatan apa yang kita pelajari pada kesempatan malam hari ini. Semoga beliau ditempatkan oleh Allah di sisi yang
semestinya. Amin ya rabbal alamin. Wasamaitulan maringi asma ngarani sapa ingsun hu ing iki kitab. Wasamaitulan ngarani sapa ingsun hu ing iki kitab ta'limal muta'allimi ing kitab ta'limul muta'allim. Ta'limal muta'allimi ing kitab ta'limul muta'allim. Wasamaitulan ngarani sapa ingsun hu ing iki kitab ta'limal muta'allimi ing kitab ta'limul muta'allim. Kalau kitab namanya ta'limul muta'allim, dalam di sini dibaca ta'limal muta'allim karena sebagai maf'ul. Thariqat ta'allumi ing dalane sinau. Thariqat ta'allumi ing dalane sinau utawa ngaji. Wa ja'altu lan dadiake sapa ingsun hu ing ikilah kitab ta'limul muta'allim fusulan ing pira-pira fasal. Wa ja'altu lan dadiake sapa ingsun ing kitab ta'limul muta'allim fusulan ing pira-pira fasal. Faslun utawi fasal kang sepindah. Faslun utawi fasal kang sepindah utawi fasal yang pertama fi mahiyatil ilmi ing dalam mertelake hakikating ilmu. Faslun utawi kang sepindah utawi kang pertama iku fi mahiyatil ilmi ing dalam nerangake hakikating ilmu wal fikhi lan fikih. Faslun utawi suwijine fasal maneh utawi fasal kang kaping pindho iku fin niyati ing dalam mertelaken niat. Fi halit ta'allumi ing dalam nalikane sinau utawi ing dalam nalikane ngaji. Faslun utawi fasal kang kaping kalih iku fin niyati ing dalam niat fi halit ta'allumi ing dalam nalikane sinau. Niat punika ugi minangkani kunci pokok keberhasilan seorang santri dalam tholabul ilmi. Ampun ngantos wontenipun posonan wonten taun punika kanthi niat sanes. Niatipun sae nggih menika nguri-nguri wulan Ramadan, manfaataken wulan Ramadan kangge ngaji. Kok misale ana niat sanes, wah tangge kegiatan poso ben iso kumpul cewek terus. Niki cuma panjenengan sing do ngertos apa meneh napa niku nggih wonten wah kingko nek aku ra mangkat mundak diseneni ketuaku. Ampun ngantos seperti hal itu. Karena napa? Niat merupakan kunci keberhasilan kita dalam tholabul ilmi. Rekasane podo tapi kok niate wis keliru, dados mangke jenengan boten angsal ngilmu ingkang sak mestinipun. Karena napa? Innamal a'malu bin wa innamal likulli imri'in ma faman kanat hijratuhu lid-dunya fa hijratuhu napa ila ma hajara alaih. Terus niat itu merupakan kunci utama kita dalam melakukan suatu apapun. Nek niate wis krana donya, otomatis yang kita peroleh adalah babagan donya. Misale gua tak melu posonan kepen ketemu cewek angger bengi. Nggih angsale nggih namung niku ngilmu jenengan mboten saged angsal. Tak melu ngaji ben ora diseneni ketua. Angsalipun nggih namung iku mang tok, sampean gak entuk keutamaane ngaji blas babar blas. Padahal ketika seseorang mau duduk di majelis ilmu tanpa memegang
pulpen pun sama sekali, itu pahalanya sudah luar biasa. Faslun utai fasul kang kaping 3 fi ikhtiyaril ilmi ing dalem milih ngilmu. Faslun utai fasul kang kaping 3 iku fi ikhtiyaril ilmi ing dalem milih ngilmu wal ustadzi lan milih ustad wasyariki lan kanca wasabati lan tetep. Faslun yang ketiga adalah menerangkan bagaimana cara kita memilih ilmu, bagaimana kita memilih guru, dan bagaimana kita memilih teman. Entah pada kesempatan kali ini dari pihak rekan-rekan kita IPNU dan IPPNU mungkin sudah tepat dalam memilih ilmu, tapi dalam memilih ustadz kayaknya kurang tepat. Jadi nek kula sing disuwun ngaos niki janjanipun kirang pas, keranten teng nggodho kita saya kata tokoh-tokoh ingkang lebih pas, lebih tepat untuk dimintai ngaji, tapi ya bagaimana lagi, itu sudah menjadi hasil rapat dan harus kita laksanakan. Faslun utai fasulkan kaping sekawan ya, fi ta'zimil ilmi ing dalem mertilaaken ngagungaken ilmu. Faslun utai fasulkan kaping sekawan, fi ta'zimil ilmi ing dalem mertilaaken ngagungaken ilmu wa ahli lan ahline ilmu. Faslun utai fasul kang kaping sekawan iku fi ta'zimil ilmi ing dalem mertelaaken ngagungaken ilmu wa ahlihi lan ahline ilmu. Faslun utai fasul kang kaping gangsal utai fasul kang kaping 5 iku fi jiddin ing dalem temen utawa nemen-nemeni wal muwadzibati lan melanggeri wal himmati lan sejo kang luhur. Faslun utai fasul kang kaping 6 iku fi bidayatis sabaqi ing dalem mertelaken kawitane ngaji wa qadrihi lan keri-kerine kira-kirane ngaji wa tartibihi lan urutane ngaji. Faslun utai fasul kang kaping 6 iku fi bidayatis sabaqi ing dalem mertelaaken kawitane ngaji wa qadrihi lan kira-kirane ngaji wa tartibihi lan urutane ngaji. Faslun utai fasul kang kaping 7 iku fi tawakkuli ing dalem mertelaaken tawakal. Faslun utai fasul kang kaping 7 iku fi tawakkuli ing dalem mertelaaken tawakal. Faslun utai fasul kang kaping 8 iku fi waqti tahsili ing dalem mertelaaken waktu kang ngasilaken ngilmu. Fi waqti tahsili ing dalam mertelaken waktu kang ngasilaken ngilmu. Terus enggak semua waktu bisa digunakan untuk menghasilkan ilmu. Nah, sampean pengen ngerti jadi mangke kudune dihatamke ngantos sak khatame. Faslun utai fasul kang kaping 9 iku napa nggih? Fisyafaqati ing dalam mertelaken welas. Fisyafaqati ing dalam mertelaken welas wan nasihati lan
nasihat. Faslun te fasul kan kaping 10 iku fil istifadati ing dalem mertelaken ampreh faidah. Fil istifadati ing dalem mertelaken ampreh faidah. Faslun te wonten fasal sepi ingkang kaping 11 inggih menika fil warai ing dalem mertelaken wirai. Halat ta'allumi ing dalem nalikane sinau. Iki sing paling abot, sing paling kuatah dilanggar para santri langkung-langkung. Kados teng pondok pesantren iki kirang wirai dados seperti contoh hal kecil mawon sing do neng pondok mesti nek sandal dan lain sebagainya ini termasuk hal yang sangat wajar dalam hal apa? Gosok. Padahal gosok tersebut merupakan salah satu perbuatan yang dilarang oleh agama kita. Makanya tingkat keberhasilan sampai semakin rutin gosok, nantinya juga semakin kita kurang dalam memperoleh keberkahan ilmu. Dan semua itu bisa disikapi. Kok misalnya sampai jadi pengurus pondok, mungkin perlu sebuah kesepakatan bersama. Kapan nganggo sandalku neng kene nek wis padha ikhlas-ikhlasane dadi mboten termasuk gosok. Wis sepakat. Ning carane aja langsung di singgahno, ojo sandale disinggahno neng lemari, malah nganggo sandale kancane. Niki sampean ku nek wis do balik pondok kudune luwih ngati-ngati, karena itu hal sepele yang sering kita lakukan tanpa kita rasakan, kita bisa mengurangi keberkahan ilmu yang kita dapatkan. Mungkin sakamar wis sepakat. Sakamar misalnya tiang 10 wis sepakat 10 iki padha nganggo niku mboten napa-napa. Jadi mangke nek ana kamar liya liwat kamar nyelah sandal tanpa izin iku juga termasuk gosok. Kecuali mungkin misalnya sak pondok wis sepakat wis padha nganggo padha nganggone wis gak ana istilah gosok-gosokan. Tapi nggih catetane niku kudune sepakat sedaya. Nek sampean tuwas sepakat sandal mbok dokokno lemari iku jenenge gak sepakat kuwi jenenge. Dene sepakat wis sandal nang jaba kabeh, mangke wis padha nggonti sing ana ya wis kuwi anggere dinggo. Bahkan nek kula riyen teng pondok niku teng ngarep kamar wis sandale nang kono kabeh. Dadi sejumlah santri sak komplek niku misalnya 30 yo sandale nang kono kabeh. Mbah ndi sing nganggo sing pas, misalnya ape lunga wah iki sandale nek jabet kurang gagah. Jadi nyelah sandal sing rondo apik. Nggih mboten napa-napa niku sudah kesepakatan. Dan jangan sampai kita menggunakan yang bukan hak kita. Melu neng kamar liya wah iki sandal sing apik tak nggone sik. Iku tetep boten angsal. Faslun utai fasul kan kaping 12 iku fima ing dalam martelaaken perkara. Fima ing dalam martelaaken perkara yurithu kang marisaken apa ma al hifdzu ing apalan. Faslun utai fasul kan kaping 12 iku fima ing dalam perkara yurithu kang martelaaken apa ma kamarisaken apa ma al hifdzu ing apalan wan nisyana lan lalen. Jadi pasal yang ke-12 ini nantinya akan menerangkan apa sih hal-hal yang bisa mewariskan ataupun memberikan efek kepada hafalan kita, marai cepat apal atau marai lalinan itu makin dipun jelasaken wonten bab kaping 12. Wal faslun utai fasl kan kaping 13 iku fima ing dalam mertelaken barang yajlibu